Ya, Nduk, tak openg nggo jajan. Emah mbak sing kuwi. Oh, lah sing iki po. Emah, Sing iki. emah, Sing iki, Nduk. emah, Lah sing endi sing iki? kudu, Lah sing iki. duk. Waduh, lah sing endi sing abang iki? Heeh, Mbak. Nuwun ya, Mbak. Ya. Jan gumun tenan aku. Padahal bocah kae ora ngerti etung-etungan lho. Tapi nek duit kok iso mudeng ya. Sik. Oh lah pantesan. Duitnya saya cilik saya merengut, saya gede saya mesem. Kok ya pinter men ya le gawe duit ki.